Prabu Boma Narakasura. Lah, piye kuwi? Kagetan kowe penemu bentuk ini getih ngono kage. Aku tak mbuktekke coba kaya ngopo. Nek nglakon kaya ngene iki. Ayo, karepe Prabu Kresna piye? Nggih, kok Prabu. Sak mangke kula sampun saged nampi. Tetela kridane ngatur aku wau bedah utaning pasti menika saestu. Lah, saiki Yayi Kresna wis percaya. Nek kelakon go jali suta bapak mungsuh anak. Perkudara Kresna crita kakangku piye pun kakang mundhut panemu Cetha Dwarawati karo Prajurit Tresna bakal dadi perang gegempuran. Wah, ora timbang piye Dwarawati karo Prajurit Tresna. Kok Dwarawati kuwi eneng Pandhawa, Prajurit Tresna kuwi eneng sapa? Ora eneng babar pisan. Tegese ora timbang. Kowe menang ora kondang kalah diwaswira. Prayogane saperangan iki kudu ana sing melu Prajurit Tresna kudu melu karo Boma. Karben timbang peperangan iki. Oh, mengkono. Iya. Banjur katmu Kakang Prabu Mandura. Kowe kudu melu kawan Setija Rewangono Boma. Ora sudi. Apa aku kon melu karo Boma? Apa kepe? Anakku mati sing mateni buta-buta. Berdua Prajurit Tresna. Piye? Aku bukan nyewahi karo Boma. Ora sudi. Perkudara. Apa? Rene Koko Prabu Mandura ora keparing nyarirani. Paripaksa siadi dhewe. Ayo, kowe dhewe Perkudara. Kowe kudu melu Prajurit Tresna. Kowe melu karo Boma. Sagora iki sing duwe pernatan kowe lho mau. Wah, ada panjang yo, aku manut. Kowe wani tenan? Yo, wani. Yo yen mani, dina iki Perkudara. Tak lilani. Kowe melu Boma. Kowe mbiyantu kawan Setija. Yo, aku sing bakal mbiyantu. Kabeh dadi mungsuhku. Jodipati. Iya. Sampeyan aja melu apiak awur-awur. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nek nuwun Kanjeng Paman wong sinaosa satriya wis nyalira Brahmana. Wis tau dadi pendhita, tau meguru karo wong pinter. Wokang nek panjenenganipun Kanjeng Paman boten kerta sejatine Setija. Nek nuwun Kanjeng Paman badhe menapa? Wah, cangkemmu menawa dhisik. Iblis. Waton ngucap lu ngerti kekapal wong gerak. Takon sih bener becik. Ngerti yo, peperangan iku ora timbang. Kowe mungsuh karo bapak memusuh negara Dwarawati peneng Pandhawa. Kula boten ajre. Itu perkara kowe kendel utawa ora kendel. Nek manut pranatan wong perang kuwi kudu timbang bobote. Iki mau wis ana karampunane perkara. Sing kudu mbiyantu karo Prajurit Tresna kuwi aku. Mula kowe aja semar.
cangkem aja cerewet tae wangi. Aku nggih mangke karo aduh paman. Taksih wonten jawata ingkang asih dhateng kula ketitik menawi pendhanipun paman taksih kersa ngayomi dhumateng gesang. Nggih, matur nuwun paman, matur nuwun. Wis aja melu cawe-cawe aja tumindak sik. Aku dhewe sing maju menyang pabar entek ana wong Dwarawati nyumbanggaken paman. Kaca wonten dawuh. Dina iki Dwarawati bakal miji Senopati sing kudu methukake. Senopati saka Traju Trisna keparing para Prabu. Kaca dadekake Senopati. Petukna Senopati sing saka Traju Trisna ngestaken dawuh Paduka. Dawuh Kyai, pentelang matamu. Jancuk arep ngopo kowe? Anu, dados Senopati. Sing mrentah kowe sapa? Apa Prabu Dwarawati? Mripatmu welek ora? Senopati Traju Trisna aku bapakmu. Lah, lajeng kula kados pundi? Wani ora karo bapakmu. Jagat diwekatho. Perintah Simunata Dwarawati. Kepiye wae tak lapi nganti enteke nyawaku catem.
pangapunten Kyai. Sedaya lepat. Anggen kula mawanto kan paduka Kanjeng Rama Kyai. Wah. Yan. Sang Riyane iki guyon terus. Cangkemmu menengo. Nyun pangapunten Kyai. Wah, kowe dibuka gawe kaya ngono kuwi. Sopo sing ngandani? Nika. Aku doro. Apa? Yo. Arep dikaya ngapa, Yayi? Dina iki ora kena ewang-ewangan. Panjenengan pernataning perang bener. Aturmu, perang kuwi kudu timbang. Apa meneh perang gedhe kaya ngene iki. Ya toh? Ya. Mula kang saka iku, wis ora susah kowe ngrewangi lawan si ibumu mbok rewangono. Paribasane kowe nganti adus getih, ora bakal bisa. Padang lelakon iki nek ora pun kakang. Suramrata Jayamrata imbang-imbang ana aku. Wong Dwarawati yen perlu kowe ngundha Dewa Suralaya. Ayo tanpanana pusaka Tradutresna. Jemparing Yai Wisnawa. Ilang larimu. Kanjeng Rama nyuwun pangapunten Rama. Kenang apa pusakamu kok ora mbok lepasake?